Ayo Dek Lintang, Nduk Lintang tanpa spot. Ditata, ayo. Karo Nduk Tata, ya lagune Banyuwangenan, Gerajakan Banyuwangi. Wah, Tata niki luar biasa loh, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah, nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Nyekel mic. Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang Weni. Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh, kowe iki lho wis tuwek bareng karo rumahku. Ora iki kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata ki bapake dalang, ibuke juga pesindet. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dek ya. Bulik ya. Retno Dewanti to? Nggih. Udu. Kayak dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeruh. Enak dokter kok jogetan iki. Oh, kemeroh. Yo coba Gerajakan Banyuwangi, Mas Jendra gen Toto. Nah, ya. Engko lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV. Ya siap. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Gerajakan Banyuwangi
Matur sembah nuwun. Ah ya. Slendro 6. Halo. Sini, Dewanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih elegan sing menika. Kayak semenika sampun. Kowe iki nyaput to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki ro Mas. Nah. Ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kako ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Sup. Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ora percaya. Ah, kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. sup stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Oh, oh. Mosok jajal. Aku ya sesulap. Kowe iso sulapan kok tapi. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wedok ayu karo mau ilangno ndase. Mutilasi. Malah medeni to. Kita nggak usah sulap sayang ya. Iya, sulap. Ngerayu no ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Nek aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe aja tenten ngono. Kowe tenanan apa ora, Be? Korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas ya. Be, Delengan iki. arep Dadi apa? apa iki? Os. Hop. Ireng to. Lho, Iya. ya terus sulape nggondi. Ayo kita tireng. Dadi ireng. Oh ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Sampai gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu kuwi. iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya petuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Cirine perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuwara iki ya coba duduk. Ini tak duduk. Ini ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, iki suarane piye? Sing di tanggane to. Walah do turu kabeh to. Takon nutuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. sampe mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mati Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng iki. Oke. Lek. Saben bengi nyawang Yo. Mantep. Pripun, Dek? Enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki.
Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho, cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku itu ya. Iya. Bocah, Bibit unggul. kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. be. Kok mendep rene? Hah? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki ta Oh, iya. matane iki lho. Malah kok mulung kabeh lho. Sita rumah tangga nggih wis dimatak-matakne kita ora rukun. Ya mendep rene. Bojomu kayak rasa ngrusui. Jare sik iki lho. Suruh masaku. Aku ning kene. Bahaya Madhep aku kita sayang, tak- madhep aku. Sing jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya, terus tak Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memaja hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Lho, janur kuning. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? kowe iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek ra- Enda, kembang. Enda. Kembang wae weton. Wanda. mari manja. Wis enek kemajuan Wanda iso. Wis iso. Ya Wanda, Wanda. Gunung Piye, piye? Mas, aku sing kaya iki Mas ya.